Pamaos lan pandonga enjing GKJ Jakarta Rebo Wage 13 April 2022 Minggu Sangsara kanthi jejer aku kudu piye ben bisa ngabekti marang Gusti Allah. Para sedherek ingkang kinasih, sumangga sesarengan kita sami ndedonga kanthi donga pambuka. Kawula ngaturaken puji syukur dhumateng Gusti. Seramat paduka sampun kacetha. Ing enjing punika paduka kersa malih ngagem kawula sami. Minangka kagungan lan pirantos paduka. Pirantos kangge ngelongaken rotining katresnan. Ngapunteni lan dumugekaken kraton paduka ing manah kawula sami. Ing asmanipun Gusti Yesus, amin. Waosan leksionari kapendhet saking Yesaya 50 ayat 50 dumugi 9a. Jabur Mazmur 17, Ibrani 12 ayat 1 dumugi 3, Yohanan 13 ayat 21 dumugi 3 kali. Wondene ayat pangatak kapendhet saking Yohanan 13 ayat 16. Mekaten suraosipun. Paring wangsulane Gusti Yesus. Wonge ya iku kang bakal dak wenehi roti sawuse dak celupake. Sawuse ngandika mangkono, banjur mundhut roti sarta kacalupake tumuli kaparingake marang Yudas anake Simon Iskariot. Para kinasih kagunganipun Gusti. Menapa pitakenan menika nate mampir ing panggalian kita? Menawi nate Gusti Yesus paring conto ingkang magepokan kalian wangsulan saking pitakenan menika. Gusti Yesus ngelungke roti sawuse kacelupake. Supados kita mangertosi conto menika kanthi cetha wela-wela, kita kedah ningali kabudayan bangsa Yahudi rikala semanten. Maringaken roti ing riyaya Paskah saksampunipun dipun celupaken namung katujukaken dumateng tamu ingkang kawawas kinurmatan. Gusti Yesus maringaken roti menika tinalesan katresnan dumateng Yudas ing pangajap supados Yudas purun mratobat lan ngowahi niat awonipun anggenipun badhe nyade gurunipun. Ananging Yudas mangkotaken manahipun. Piyambakipun namung purun nampi rotinipun nanging boten katresnan jati saking Sang Kristus. Wusananipun ayat 17a ngendikaaken. Lan sawuse nampani roti iku Yudas tumuli kapanjingan iblis. Dumateng sok sintena ingkang boten purun nampi sehipun Gusti sami kalian mengakaken kori tumrap iblis nguwaosi manah lan tumindakipun. Nalika Gusti Yesus mangertosi bilih Yudas begegek boten purun ngewahi niatipun, menapa ingkang katindakaken Gusti Yesus? Ndukani Yudas? Menggak kanthi meksa Yudas? Boten. Sariranipun Yesus ingkang Maha Agung paring conto tumrap kita. Lai paring ater-ater pepakon anyar kaserat ing ayat 3:1 mekaten. Sawuse Yudas lunga, Gusti Yesus banjur ngandika, "Samengko putraning manungsa kaluhurake sarta Gusti Allah kaluhurake ana ing sarirane."
Sederek, menapa kita taksih pitaken kados pundi supados saged ngabekti maring Gusti Allah? Contonipun Gusti Yesus cetha. Kaping pisan paring roti cinelup tinalesan asih tresna. Kaping kalih ngapunteni. Lan pungkasanipun kaping 3 ngakeni kanthi ngluhuraken Gusti Allah duging sariranipun. Amin. Para sederek ingkang kinasih, sumangga kita ndonga kanthi donga sapapat. Rama kasuwargan, kawula estu ngaturaken panuwun bilih paduka kersa ngemutaken wosing gesanging manungsa. Inggih gesang kawula menika namung kapiji saking anggen kawula ngabekti dumateng paduka. Pawartos kadarman enjing punika paring teken dumateng kawula supados sageta lumampah ngener ing papan pangertosan ing pundi paduka dumunung. Gusti Yesus, matur nuwun awit paduka kersa ugi paring conto margi yekta sing gesang kang magepokan gesanging manungsa. Supados boten kabondo ing gesang ingkang kebak kadunyan utawi hedonisme. Tansah tumuju dol tinuku, murih kados pundi gesangipun tansah saged pikantuk badhe. Sang Roh Suci, kersa paduka mbrek lampahing gesang pasamuan paduka. Ingkang underanipun boten namung tumuju dhateng reksa kabetahaning tetedhanipun piyambak. Ingkang tundhonipun nglirwakaken asta asih paduka. Kawula ugi ndedonga tumrap sederek-sederek ingkang sakit awit ketaman Covid utawi komorbid. Kersa paduka paring panggulawentah lumantar tenaga medis utawi brayatipun ingkang reksa. Ugi dumateng sederek kawula ingkang nampeni raos sedih amargi wonten brayatipun ingkang tinimbalan. Kersa paduka paring panglipur ing telenging manahipun. Saking asmanipun Sang Kristus kepareng kawula nyuwun. Amin.